Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Lumuntining sewelas dalem Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih, mugia tumanduk dumateng sedaya kawulanipun. Nuwun dumateng ngersanipun para pepunden, para bini sepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng ngersanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu kula takzimi lan kula bekteni. Para pangembating praja satyaning negari ingkang berbudi saha wicaksana ingkang sinuba ing pakurmatan, linangkung dumateng ngersanipun panjenenganipun Bapak Waluya saha Ibu Kasinem sak kula wangsa ingkang satuhu kinurmatan lan kula hormati. Dumateng ngersanipun para bapak, para ibu sagung para tamu ingkang kula hormati lan kinurmatan, nyuwun ngapunten kula gempil kamardikan panjenengan sedaya lan nyuwun ngapunten kula kumawantun sumejeng sak ngajenging panjenengan sedaya mboten ateges kula mirangi suba sita saha trapsila kula dumateng panjenengan awit kepareng kula didhawuh menapa ingkang dados kersanipun keluarga Hamengkugati panjenenganipun Bapak Sulis Pramujianto saha Ibu Ristina wonten rekalenggan enjang punika. Namung saderengipun kula matur sumangga wonten ing enjang punika sareng-sareng kula dalasan panjenengan kita dherekaken punjuk syukur kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wedal enjang punika kula dalasan panjenengan tasih pun keparengaken tempal ageng ajeng wonten ing papan punika kanthi kaparingan karaharjan kawilujengan kenikmatan iman saha Islam sedaya sampun saking kersaning Allah Subhanahu wa taala. Sholawat salam sumangga tansah katur kunjuk dumateng junjungan kula panjenengan sedaya, Nabi kula panjenengan sedaya, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kula dalasan panjenengan ing sakmangke tansah mawantu-wantu pitulunganipun arupi syafaat bidini bad dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sagung para tamu ingkang kinurmatan, linangkung dumateng karya agung saking Bapak Waluya saha Ibu Kasinem ingkang mijil saking Rukeman RT 03 Taman Tirta Kasihan Bantul. Sinaosa wonten ing ngajeng kala wau Bapak Sulis Pramujianto sampun kepareng jabat asta awit keparenganipun kula kematur wonten ing enjang punika ngaturaken pambagya suka sugengan kanthi atur sugeng enjang sugeng rawuh lan sugeng lenggah. Kula aturaken agenging matur nuwun ingkang sakathah-kathahipun dumateng sedaya tamu ingkang sampun kersa rawuh wonten ing enjang punika. Kalajenganipun sedaya keluarga Hamengkugati Bapak Sulis Pramujianto saha Ibu Ristina nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya sawis papan palenggahan ingkang namung dipun panggenaken mekaten estu sedaya kapurba kawontenan
sanesipun bilih ing sak mangke Bapak Sulis Pramujianto saha Ibu Ristina saged paring unjukan saha dhaharan sakwontenipun mbok bilih mangke ugi kirang edi beni tumrap panjenengan saha kirang gadosna renaning penggalih estu keluarga Bapak Sulis Pramujianto saha Ibu Ristina nyuwun pangapunten ingkang kathah. Keluarga mangkogati ugi ngaturaken ageng matur nuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih Gedhog Palang Magarsari wonten ing Kukuban RT 0 Sekawan Tundan ingkang sampun paring panyengkuyuh awujud tenaga penggalian ugi sanes-sanesipun kagem cekapin Bapak Sulis Pramujianto wonten ing enjang punika badhe ngijab kabulaken putrinipun. Sedaya peparingipun ingkang sampun dipun paringaken kula dumateng keluarga Hamengkugati Bapak Sulis namung saged ngaturaken ageng matur nuwun mugi kacatet dados amal jariah dhateng sedayanipun. Amin Allahumma amin. Para kini sepuh, para bapak, para ibu, saha para lenges sedaya mobilih mekaten lan semanten sekedhik atur pambagya harja kasugengan dumateng panjenengan sedaya lumantaran kula kathah lepat anggen kula matur kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mugi kasekecana lenggah dumugi paripurnanipun adicara wonten ing kalenggahan enjang punika. Sepisan malih saking keluarga Hamengkugati namung ngaturaken saged ngaturaken ageng matur nuwun ingkang sakathah-kathahipun lan kathah lepat anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya keluarga Bapak Sulis Pramujianto saha Ibu Ristina nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kula akhiri bila taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sedaya nuwun kepareng atur dumateng para sepuh. Para sepuh ingkang pun sebaken wonten ing kampung iki. Tamunipun wonten ing Pedukuhan Rame ingkang satu kawula putos. Kang kula hormati panjenenganipun Bapak Joko Boyo Kalurahan Tirto, panjenenganipun Bapak Marsudi Sasanukum. Dan kalau hormati ugi dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh Pedukuhan kami, panjenenganipun Bapak Wahyu Pamukas. Kang kula hormati ugi panjenenganipun Bapak Ketua RT wonten ing Kampung Tundan lan dumateng para kastanipun Kampung Putri ingkang satu kawula hormati ugi. Mugi dawuh saking panjenenganipun Bapak Waluyo di Bukaslu kepareng kawula amakili pinungko Sulis sarira talai basa wonten ing wekdal enjang punika. Saking kawula pribadi ing pilih amun kawula samangke kali pirang jam pirang trep saestu nuwun sih untuk samudra bangsa. Monggo tansah midharaken manunggal puja harus puji dumateng Sang Hyang Suci Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala ingkang dumugi wanci punika kula nakan sedaya saged sowan silaturahmi wonten ing kitapan kanthi kebaik-bahagian kebaik karomatan wonten kirang sedaya. Monggo sami kita syukuri kanthi lafal alhamdulillah kawula dherekaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanjenipun ugi salawat salam kita tetepno dumateng jemaat kang sedaya Nabi Allah Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kami sangat sedaya saged rawuh ingkang wonten kapan iki pikantuk pitungan wonten ing dinten yaumul qiyamah. Ingkang sepisan mangkat kawula panjenenganipun Bapak Waluyo maturaken salam taklim
kunjung dumateng keluarga ageng wonten ing Kampung Tundan. Utaminipun dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sulis Pangbujianto kaliyan Ibu Kristina samangandhap dumateng sedaya keluarga. Kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng kawula panjenenganipun Bapak Paulo Jati kagem lembah wonten ing wekdal puniki nglajengaken lembah ingkang kawuli pilih alasipun Bapak Wali kaliyan buka sinem badhe rekataken sedherek kanthi kepisanan pramila wonten ing wekdal puniki lumantar kawula panjenenganipun Bapak Paulo Jati masrahaken calon pinanggih kakung panjenenganipun Mas Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra. Pasrahaken dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sulis Pangbujianto lan sedaya warga. Nusak mangke pun dawuhaken lumantar kantor urusan agama Kapanungkasian kanthi saputra. Kanthi dipun jangkepi maneka warna seserahan kangge ngapunten boten ateges mugemi. Mugoni pun kanthi nebena saking Panyoprobowo sirik fitnah lasanipun kamenika wujudaken wujud saking budaya Jawi pramila jangkepin salaki-rabi wonten wekdal punika saking pisang sanggar dumugi ayam bokongan. Mugi pun tampi pinangka sarasaripun adat ingkang lumampah wonten ing Ngayogyakarta katingal. Wontene kadang jangkepi upacara utawi paugeran ijab kabul wonten kalih iki dipun jangkepi kanthi mas kawin ingkang wujud mahar jenian kanthi bobot 5 gram lan ugi kanthi redana sakelangkung ngapunten pirang-pirang gedhe pramila kagem jangkepi acara serah kinamaten wonten ing wekdal puniki. Pasanipun kagem ngetelangan pertos dumateng simbahipun ugi musababi kanthi pesing wonten ing papan iki. Sasampunipun saatipun nampi acara wekdal puniki sampun kalaksanan pramila lumantar 12 kelunggungan nyuwun pangapunten ingkang pilih samangke bidal saking papan iki sampun paripurna lan lumantar kawula mantanipun sedaya keluarga nyuwun dumateng pergasanipun tamunipun markonda mugi kadhawuhna sehingga montoring samudra kang sami dumateng kula sedaya hubungan lan hubungan dumateng pergasanipun mugi kadhawuhna dumateng pangestu kasawaking patipun ayahi ijabah kabul panjenenganipun Mas Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra kalian Keduk Ayu Rizky Nur Anggifa Fatimatul Zahra mugi saking para madya samangke ijab kabul pinanggih rayi wijeng kasing beda kalih sami kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Terus saklawan iki teman-teman kang sedanipun mugi rayu kang kasampun pidato saking iki tumuju wonten ing makaten asmanten atus kawula kula kepaten sekeluarga saya berkelempat kadang-kadang keluhan berbatin empat menawi sabda kang sami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sehirasa berkah miwah panayawan dalem Gusti mugi tansah tumedhak ing kula dalasan panjenengan sami wanci menika dumugi salami-laminipun. Mugi katentreman karahmatan miwah barokah mugi tansah lumentah ing panjenengan lan kula waratin sagung tumita. Mugi sedya kang sinangkang tansah pinaringan ijabah saking ngarsa dalem Allah Gusti ingkang satunggu maha mirah. Kepareng matur panjenenganipun para
sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten. Dumateng panjenenganipun Jogoboyo Kalurahan Taman Tirto Bapak Marsudi Sarjana Hukum. Mandamipun dumateng ingkang kinurmatan Bapak Dukuh Gadak Bapak Supriyanto, Bapak Ketua RT 3 Merkeman Dr. Andes Joko Surono, di Bapak Ketua RT Godegan RT Gangsal Bapak Dian Prasetyo, kinurmatan Ketua RT Sekawan Tundan Bapak Wagiman lan sedaya pangarso masyarakat, pangarso agami, pangarso budaya lan pendidikan. Sumberabah dateng para tamu kakung miwah putri, ugi para kaneman muda mudi cipta resmi Tundan RT Sekawan lan sedaya ingkang rawuh ingkang boten saged kula sebat setunggal nami setunggal. Mugi boten ngirangi raos pakarmatan kula dumateng panjenengan sedaya. Para bapak ibu ingkang sinuhun saking pakarmatan, saderengipun sumangga boten wonten awanipun kula ajak ngambali maneka puja-puji astawa miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng babar kanugrahan ingkang mawurahan katitik wonten ing kalodhangan enjang siang punika. Kula dalesan panjenengan saged pinanggihaken wonten ing dalem menika kanthi adicara lung tinampen kagem ingkang nunggil kapitadosan angrasa agami Islam. Sumangga boten tansah kesupen selawat ugi salam mugi tansah katetepno dumateng jenmong pinilih mustikaning jagat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula dalesan panjenengan antu-antu syafaat saha pitulunganipun ing dinten akhir ing mangke. Para bapak ibu ingkang sinuhun saking pakurmatan, keparenga wonten ing mriki kula hangaken sakajeng panjenengan sedaya menika inggih awrat mundi dawuh saking kadang kula sepuh inggih Bapak Sulis Pramujianto sekalian Ibu Ristina awet saking bombong birawane kewardaya awet saking rawuh panjenengan langkung-langkung rawuhipun keluarga Gung saking Rukeman RT 3 pramila Bapak Sulis Pramujianto sekalian ndawuh dumateng kula kinen handang kebih rawuh panjenengan saha tanggap sasmita menapa ingkang dados pangandika saking keluarga Bapak Waluyo sekalian Ibu Kasinem lumantar Bapak Dukuh Gadak Bapak Supriyanto. Pramila kanthi sakamat-kamat sagaduing nalar sadumugining lampah kepareng kula estokaken wendine sabda pangandika ingkang angka sepisan inggih ngaturaken salam taklim dumateng keluarga Bapak Sulis Pramujianto sekalian Ibu Ristina saking Bapak Waluyo sekalian Ibu Kasinem kanthi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng kula imbal salam tondo pakurmatan tondo katresnan dumateng Bapak Waluyo sekalian Ibu Kasinem kanthi imbal salam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tampi kanthi bombok piraning mardaya mugi sowan silaturahim panjenengan wiwit saking dalem Rukeman dumugi Tundan menika hanyarengi nugraha sining Gusti ingkang Maha Kawasa satemah nugraha Gusti tumedhak wonten ing papan punika anggenipun Bapak Sulis Pramujianto sekalian Ibu Ristina
ngawontenaken adicara wonten ing enjang siang punika pikantuk nugroho saking Allah Subhanahu wa taala satemah wiwit purwa madya dumugi ing paripurna tansah sedaya gangsar kados tanpa pambengan. Allahumma amin. Wondene pangandika ingkang angka kalih inggih lumantar Bapak Supriyanto, Bapak Waluyo kaliyan Ibu Kasino ingkang sepisan masrahaken calon temanten kakung inggih Mas Nur Ramadan Dwi Saputra kinandenan sarat sarana jangkeping palakrama wiwit pisang sanggan dumugi ayam bombongan. Ugi kala wau kapangan digakaken wontenipun pesing kagem simbahipun calon temanten putri Mbak Rizky Nur Andifa Fatimatuz Zahra. Ugi masrahaken mas kawin arupi jenengan kanthi bobot gangsal gram saha arta sawetawis. Sedaya ingkang kaaturaken ing wau sedaya kula tampi kanthi suka pinahing manah ingkang salajengipun kados kala wau sabda pangandika saking Bapak Waluyo sekalian Ibu Kasino lumantar Bapak Supriyanto kanthi masrahaken calon temanten kakung Mas Nur Ramadan Dwi Saputra kanthi panyuwunan ing mangke saged enggal kadhawuhaken kalian putrinipun Bapak Sulis Pramodjianto sekalian Ibu Ristina inggih Ahayu Rizky Nur Andifa Fatimatuz Zahra pramila saking tondo tresna panghormatan dumateng keluarga calon besan kinasih sampun pikantuk dinten ugi wekdal ingkang gumathok insyaallah ing mangke watawis tabuh sedasa siang badhe kaleksanan prastawa gati ijab kabul antawisipun Mbak Rizky Nur Andifa Fatimatuz Zahra kaliyan Mas Nur Ramadan Dwi Saputra ingkang badhe kapandhikan saking Bapak petugas saking kantor urusan agama Kapanewon Kasihan pramila nyuwun gungan donga pangestu saking panjenengan sedaya maliginipun saking para kasepuhan mugi-mugi anggenipun ijab saha kabul Mbak Rizky kalian Mas Nur Ramadan pikantuk berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala lampahi ijab kabul gangsar tanpa pambengan ing samangke dadosa keluarga ingkang tansah hamanggihi widodo yuwana Basuki Lestari winantu ing rahayu satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi pikantuk rahmah saking Gusti ingkang satuhu maha mirah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun ugi kala wau kapanggihaken lumantar Bapak Supri ing mbok pilih ing mangke sampun dumugi paripurnaning adicara long tinampen ing enjang siang punika keluarga calon besan kinasih badhe nyuwun pamit kondur wonten ing Rukeman RT 3 pramila kula sak keluarga Tundan ugi saking padukuan sekarang rame namung saged nderek ndedonga mugi-mugi kondur panjenengan ing mangke saking Tundan dumugi wonten ing Rukeman RT 3 pikantuk pitulungan saking Gusti ingkang Maha Welas satemah saking Tundan dumugi Rukeman enggal menika dados sedaya wilujeng kalis ing sambi kala saha saking keluarga Bapak Sulis Pramodjianto sekalian Ibu Ristina sepisan malih ngaturaken sanget agenging panuwun awet rawuh panjenengan nyuwun pangapunten anggenipun hananggapi rawuh panjenengan kirang gupuk
estu lumantar lisan kula nyuwun pangapunten ingkang salangkung kathah. Mbok bilih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken para bapak ibu ingkang satuhu dahat kinurmatan. Awit sedaya kekirangan saha kalepatan anggen kula matur inggih menika saking kirangan seserepan kula babagan basa parama sastra tuwin subasita pramila kanthi andhap anuraga kula nyuwun bedahing tambak segara pangapura. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Upacara lum pinamit ganti simbolis tapi ganti sinamudana wonten kalodhangan menika tumuli katindakaken sawetawis satunggaling sarana ingkang samangke katur ijin anggen awujud pisan sanggan katur titi wanci menika saking Bapak Wahyu Pamungkas dan jadi dipun saking Bapak Supriyanto tinampi panjenenganipun Bapak Wahyu Pamungkas lum tinampi kabotaken. Ibu Kasinem monggo salah satu dari Sarono Ibu Prati panjenenganipun Ibu Restina. Sane mriki standar nggih, Bu? Ibu Kasinem sawetawis ngaturaken sedaya Sarono tinampi panjenenganipun Ibu Restina. Sami-sami dadi panjenengan pinangga tiyang sepuh kepareng badhe tetepi minangka karmane sepuh. Matur sembah nuwun salajengipun ingkang ngapunten panjenenganipun Bapak Waluyo sawetawis ngaturaken sedaya sarana katur panjenenganipun Bapak Sulis Pramujiyanto ing titiwan menika semangga. Sane kamera nggih. Sampun paripurna sawetawis upacara tinampi titiwan menika kanthi samudana utawi kanthi simbolis saking keluarga ageng kekalih ingkang titiwan menika nedya badhe dipisahan. Katuran tumuju wonten ing sasana akad nikah titiwan menika sakmangke putra calon temanten kakung Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra. Monggo tumuli kanthi tumuju wonten ing sasana akad nikah pinci. Ramadan Dwi Saputra putra calon temanten kakung monggo negaipun Mas Nur. Tumuli pitu kang legah panjenengan Bapak Penghulu para petugas saking kantor urusan agama Kabupaten Kasihan Kabupaten Bandung Rasulan Bukit Pembinaan sanjengipun katur panjenenganipun Bapak Wali panjenenganipun Bapak Sulis Pramujiyanto katulan tumuju ing sasana kawinan. Jemadong tumulang pangestunipun dhateng Bapak Ibu para tamu. Ugi para sepuh kini sepuh sampun kepareng ngani wonten ing kalodhangan menika. Jurung pangestunipun mugi opahanan sawetawis samangke. Kaleksaning sedya putra suci akad nikah ijab kabulipun putra calon temanten kekalih. Genduk Ayu Rizky Nur Andifa Fatimahuz Zahra putra putri panjenenganipun Bapak Sulis Pramujiyanto Ibu Ristina kalian Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra sampun juga ke Bapak Waluyo Ibu Kasinem tansah manggih rancak miujeng ing samping kala. Pak Prapto ra itu. Hah, online.
Pakistan bisa. Oh, oke, menggunakan Bluetooth. Oke. Kawistorkan dialog tindakipun putra calon temanten putri kendok ayu rezeki nur andi bapati mati ziarah kinanti tindik kacang katyanipun tini wajib menika lumaksana alon tumuju wonten ing sasana akad nikah piniki ngambar-ambar cepat kasturiangun hangapa israf juning sasana panggian tumuli kebareng kaliyaken wonten ing sasana biji ing tinimbang menika. Salajengipun nyuwun pangapunten dhateng kadang kula winiji ingkang kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kala derengipun caosi seratanipun asmanipun cinten monggo samangke kepareng jenengan wonten ing sasana akad nikah. Salajengipun ugi kepareng caos kula katur dumateng sedaya keluarga ingkang kepareng badhe mendhet gambar tawi foto mawi HP tawi alat komunikasi samangke kasuwun menika boten ganggu kata-kata kula ingkang sampun piniji pinangka juru foto ingkang sampun dipun piniji dening keluarga. Mekaten mugi dadosaken ing pamriksa ingkang pilih kepareng badhe mendhet gambar saged saking panjenengan piyambak. Murid sedaya samangke kalih saling setia nikah lumampahan di sakral lumampahan dirancang wilujeng mekaten panggonipun. Salajengipun katur dumateng panjenenganipun Bapak Pengulu saking kantor urusan agama Kapanewon Kasihan sasana kasumangkaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Sagung para pinisepuh sesepuh ingkang satu kinabekten para rawuh rahimakumullah. Panjenenganipun Bapak Wali Bapak Sulis Pramujianto ugi calon pinangan dari kali Bagus Nur Ramadan Bisa Putra kalayan Nur Ayu Rizki Nur Andia Fatimatul Zahra ingkang tansah dipun rahmati dening Allah boten kesupen panjenenganipun Bapak saksi kekali inggih menika panjenenganipun Bapak Insinyur Gatot Supangat Samijo MP panjenenganipun Bapak Bejo Sutopo ingkang tansah kita hormati. Alhamdulillah wonten ing siang menika kula minangka penghulu saking kantor urusan agami Kapanewon Kasihan saged marsowan wonten ngarsa panjenengan sedaya saperlu minangkani kersanipun panjenenganipun Bapak Sulis Pramujianto. Kula kasuwun hangestreni hanyekseni lan hanyadet awit akad nikahipun salon pinanganten kekalih. Kita aturaken data ingkang sampun lebet wonten ing kantor urusan agami Kapanewon Kasihan hamba bilih mangke data minko kirang jangkep utawi kirang trep kalan kasunyatan kula suwun tambahipun lan koreksinipun khususipun panjenenganipun Bapak saksi kekalih. Kita aturaken calon suami nama lengkap menika Nur Ramadhani Dwi Saputra tempat tanggal lahir Bantul tanggal 9 November tahun 2000 Rasul agama Islam di dalam wonten ing Rukeman RT 3 Taman Tirto Kasihan Bantul. Putra kakung panjenenganipun Bapak Waluyo kalayan Ibu Kasin. Salajengipun calon istri nama lengkap menika Rizki Nur Andifa Fatimatul Zahra. Tempat tanggal lahir Bantul tanggal 15 Juni tahun 2000 Rasul agama Islam di dalam wonten ing Tundan RT sekawan Taman Tirto Kasihan Bantul. Putra istri panjenenganipun Bapak Sulis Pramujianto kalayan Ibu Ristina.
Salajengipun kagem nikah statusipun marinasab tak pernah bobo kandung ingkang asma Bobo Sulis Pramujianto bin Sukirjono. Rasul agama Islam pitalam wonten ing Tundan RS Kawan Taman Tirto Kasihan Bantul. Mas kawin nggih menika arupi perhiasan mas gangsal gram kabayar kontan dumateng panjenenganipun Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra kula suwun maniat keparing mas kawin panjenengan dumateng Roro Ayu Rizki Nur Andifa Fatimatul Zahra. Mekaten mugi panjenenganipun Roro Ayu Rizki Nur Andifa Fatimatul Zahra maniat nampi keparingipun mas kawin panjenenganipun Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra. Akan mas kawin sampun kaaturaken kanthi kontan kagem serah terima secara simbolis mangke saged kalaksanani sabibaripun insya lan kabul. Pegatan data ingkang sampun bapak wonten kantor urusan agami kapan ewan kasihan hamba pilih boten wonten atur pangandikan khususipun panjenenganipun Bapak saksi kalih atur kesedaran menika sampun nyoco dikalayan kasunyatan. Salajengipun semoga kita nyuwun dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi lampahipun akad nikah panjenenganipun Bagus Nur Ramadan Dwi Saputra kaliyan Roro Ayu Rizki Nur Andifa Fatimatul Zahra saged kalaksanan kanthi sae rancak mirsani kula lan amsaridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita barengaken wawasan ayat suci Al-Qur'an dumateng panjenenganipun Ustaz Arif. Ya, Ustaz Arif kula semanggaken semoga. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون صدق الله العظيم. Alhamdulillahirabbil alamin
الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله المالك الحق المبين وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم وقال أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني أقول قولي هذا واستغفروه العظيم innahu huwal ghafurur rahim. Monggo kita istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Syahadatain asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Nur Ramadan Dwi Saputro, saya nikahkan Rizky Nur Andiba Fatimatus Zahra, putri kandung saya, dengan dirimu Nur Ramadan Dwi Saputro, dengan mas kawin perhiasan emas 5 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Rizky Nur Andiba Fatimatus Zahra binti putri Bapak Sulis Pramujianto untuk diri saya Nur Ramadan Dwi Saputro. Dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Barakallahu laka. Waktu dikeploi ya mas ya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanfa'u al wa atim sultan. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, lil muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat ya qadiyal hajat. Barakallahu li kulli wahidin minkum ma fi sahibi
وجمع بينهما في الخير اللهم ارزق لهما رزقا واسعا حلالا طيبا وارزق لهما نسلا صالحا نافعا في الدنيا والآخرة. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razak, berilah rezeki antara Mas Nur Ramadan Dwi Saputra kalayan dengan Mbak Rizky Nur Andifa Fatimatul Zahra, rezeki yang halalan thayyibah, rezeki yang engkau barakahi, rezeki keturunan yang saleh dan salihah. Allahumma ja'al hayatahuma hayatan sa'adah, hayatan tayyibah, hayatan sakinatan mawaddatan warahmah. Ya Allah, jadikanlah kehidupan mereka berdua kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, kehidupan yang penuh dengan kesejahteraan, kehidupan yang membawa kepada keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.